ya Allah. Lama kita tak jumpa ya. Oh, mati ya. Ijel ya. Cek. Oh penak iki. Ya penak iku tak pilihno, tenang kowe. Heeh, ini di kawasan Balen Bojonegoro desa. Ya. Halo Ibu. Selamat siang Ibu-ibu. Sampun ngerantas ket wau. Alhamdulillah kita kembali hadir. Selamat Hari Raya Idul Fitri. Minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Alhamdulillah minal Bila aizin wal niken faizin. ada salah-salahnya mohon maaf nggih. Nggih, alhamdulillah semuanya sehat nggih. Alhamdulillah. Mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Lancar. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Tansah pinaringan kebahagiaan. Amin. Awet leh momong anak putune. Nggih, amin. Ibu-ibu sing teng ajeng hati-hati nggih Ibu nggih. Mengke lek enten surane jenengan mengke kesruduk ampun nesu nggih Bu nggih. Ya toh, biasanya Mayangkara kan jenenge ae 1001 kreasi. Ya toh. Biasanya kan ngetokne bantengane nek 10. Iki kok bantengane pira iki kok? Iki perkiraan Bapak Soleh ada 20 bantengan Oh, nanti. 20. Spesial untuk masyarakat Sido Bandung tentunya. Oh ngono. Spesial lagi 20. Lah tapi Ekor muri. sing delok masalah ibu-ibu lho Mas ning kene. Gek yo mambure mason kabeh iki mang tak ambu ya Lah, iya. Allah. Wis ora apa-apa ya, kita langsung aja menyanyi ya. Monggo satu tebak. Oh, makasih ya, Masya Allah. Menyanyi. Monggo. Iki tempat wisata nggih Bu nggih. Oh, tadi udah naik perahu getek belum? Oh, belum. Besok-besok kesini ya Bu ya. Halo.
sampai lali kabeh. Sing ibot lali kita ya. Kurang asupan, kurang asupan Efek tanggapan. Ini ada salah satu permintaan saya tadi dikasih tahu tuh dari Bapak Panitia tentunya. Bagaimana ibu-ibu semuanya, teman-teman semuanya, bahwasannya Ibu Lurah mau ikutan joget, boleh apa enggak? Ibu lurahnya di mana? Lah niku piyantune. Lah. Oh, Ibu lurahnya cantik sekali. Monggo Ibu. Oh, nggih nggih. Ibu. Lah niki bapake. Lah niki Bapak Bapake? Lurah. Ndi to? Iki lho. Lho niki lho sing ganteng dhewe iki lho. Ndi to? Niki lho. Sing damel ludeng niku nggih. Nggih. Wah, lah Ibu lurah kok enggak apa cantik lah bapake. Yang ganteng jane. Sik. Ngapa ya? Sik. Ngapa aku Bapake ngomong? ganteng lho. Lah ya bapake yang ganteng, sapa sing ngomong elek? Oh alah berarti mang durung ditutupno lek ngomong. Ora. Oh ya berarti aku sing Ibu kleru. elek jane ya cantik aku ngono. Ah. Bapake iki lho pinter golek bojo. Sayangnya aku kok ya gurung payu-payu. Loh, iki malah kudune sing diunggahne iki Bapak Lurah. Oh iya dah. Heeh. Oke. Oh Bapak Lurah. Kalih Ibu. Oh. Lah jenengan teng napa, Pak? Dateng napa, Pak? Dateng napa? Oh, gantian. Oh, gantian, ganti posisi. Bapak di bawah, Ibu di atas. Aduh. Ya Habibi, Masya Allah. Lah ya bener toh, Bapak ning ngisor, Bapak ning ngandhap. Nggih. Maksudnya ningali sik, Ibu ning dhuwur ki Oh. ben jumeneng sik ngono lho. Oke. Lah kowe nyapa malah nyebut astagfirullah. Mangga. Mangga Ibu. Nggih, ayo Bu, satset Bu. Monggo Ibu. Nah, sampun beto dompet nggih? Sampun. Oh tenang ae, masyarakat Sido Bandung iki wis to. Tenang ae, nek masalah dompet gak tahu tipis. Kandel kabeh. Isine apa? Isine surat kok nggone Isine surat kok nggone mekar. Angsuran. Mbok padakne dompetmu ngono ya. Yo, aja banter-banter to aku isin ngene iki. Wong kene iki wong sing gemi-gemi, wong iki wong sugih-sugih. Oh. Aja terus Amin, iki Duti amin. madake dompet mekar ora ya Bu ya. Do mekar ki Ora, dompet. sebagian tok. Ora kabeh. Sing dimaksud dompet mekar iki dompet mekar mergo jerone akeh duwite ngono. Jare lho. sapa? Urung tentu. Kadang ya mas-masane ya ta Bu ya. Amin. Monggo Bu. Bu Lurah paring asma sinten? Bu Lili. Oh ya, Bu Lili. Bu Lili. Li. Artine kan iso diperpanjang. Aku kok rodok samar yo. Nek li lho aduh. Li. Lintune Bu Lurah sing iki ora tau nanggap Mayangkara. Lah, yo mek blurah iki tok ya. Oh, ya Bu Lurah iki tok sing nanggap Mayangkara. Pancen Anu Bu blurah. rencanane benjing nggih to Bu nggih. Tahun ngajeng nggih to Bu nggih. Mau Bu Lurah sampun sanjang lek jarene tahun depan arep nanggap Mayangkara maneh. Alhamdulillah. Acarane ngerti gak? Nyunatne Pak Lurah ini. Ya ampun. Kang Pak Lurah sunat maneh. Ya ampun. Li. Ya ampun. Li apa ya? Li apa? Lika-liku kehidupannya selalu lurus, tidak ada halangan. Alhamdulillah. Jadi kehidupan Ibu Lurah itu tidak ada halangan ataupun rintangan, semuanya dipermudah. Makanya lili li iku mau. Apik pokoknya tegese. Oh, Monggo Bu, iyalah. badhe ngaturaken napa? Nyanyi napa joget? Ya wis nyawer mawon nggih. Nggih. Anu Bu, ampun 20 nggih Bu nggih. Pucet kula kadang. Oh 20. tenang aja, Bu Lurah tidak akan seperti itu. Sudah tahu kadarnya. Tenang. Ora aku ki ora njaluk-njaluk ngono ya sawae Bu Lurah ya to. Ora pareng ngomongne apa duit ngono kuwi saru. Gak oleh, Saru. gak parang. Nah, saniki Bu Lurah nyuwun lagu. Satus napa? mawon Bu, nggih.
nggih maksudnya 100 mengke malih ngoten lho. Nggih mboten Bu, maksudnya niki DP-ne riyen nah mangke nek sampun disukani DP panjaib. Nah, panjaib muni nek sampun disukani DP niku. Nggih, lagune napa, Bu? Nggih, napa wonten pamundutan napa saking wargane napa? Apa, Bu? Selendang biru. Aduh, lawas e, Bu. Napa apa? Kalah weton. Hah? Sinarengan. Ngobrol ra ono kuwi to. Sampun Bu, ada uang ada DP nggih. Terima kasih Bu. Alhamdulillah, Niki matur namung separuh lagu ya Bu. Nggih lek full biasanya 5 juta ya Bu. Oh ngaten nggih Bu. Alah napa to Bu mboten usah jenengane napa to. Malih Bu. Kowe apa to Jan? Aja ngono. Lho iku DP-ne dhisik. Lah engko angsurane karo joget. Oh ngono. Oh iya. Nggih leres ngoten nggih Bu nggih. Kula Oh saestu. siap. Bu. Saestu Bu, saestu. Niki niku namung guyon, ampun dianggap serius. Nggih tenanan ya ora apa-apa. Nggih. Oh isih ana umat sing koyo. Ayo. Sinarengan aman gak ya Mas? Aku no kok wedi to. Gak usah wes. Liane sing sampean aman. Sing sekiranya aku gak iso. Hah? Aman sinarengan. Mbak Latifah mau kula didekte nggih. HP-ne anyar Mbak Latifah iki janan. Anyar oleh THR wingi. Ora ngerti nggonan kuwi bae. Kula beto lirik mawon nggih Bu nggih. Ya. Penyanyi ki ya nek lupute Pak. Aja mbok anggap ki aku ki penyanyi serba bisa ora oleh nggo lirik. Ah, gite apa piye. Ya. Wis ya, ya. Sabar, sabar. Anu. Monggo Bu. Riyo, riyo. Monggo. Ayo Bu, ayo Bu. Monggo. Urung. Tresna kau pakasi
ibu? Ibu sampun. Mboten tanda to, Bu? Bu Lurah. Sampun. Duh. Sampun kesel, Bu. Oh, mengke malih. Ya ora apa-apa. Heeh. Aku ya arep leren. Ya Allah, Kang. Kang. Ya Allah. Ibu sampun nggih, Bu nggih. Tuh. Sampun nggih. Dilanjutne jaranane nggih. Iki bar iki apa to, Mas? Bar iki ganongan. Oh, ganongan riyen nggih. Heeh. Ganongan riyen mengke Mbak Niken nyanyi malih nggih. Heeh. Nggih, ya. Monggo. Semoga kagem para katawiyaga. Untuk Bukades monggo, Bukades bisa ikutan joget bareng Bukades. Ayo Bu Lurah monggo. Untuk teman-teman panitia juga boleh ikutan joget. Sayang kamu ada di mana kala mangga sumpah dan ku coba untuk bertahan saat kita berjauhan. Haruskah ku berlari kepadamu kasih, hatiku tak bisa terus menerus begini di sini sendiri terpenjara sepi. Ayo sayang culik aku dong, aku pesan di rumah cuma bengong, sendirian hatiku jadi kosong. Sungguh pesan ini kian merongrong, cepat sayang culik aku dong, rasa rinduku sudah tak tertolong. Kasih sayangku kini telah kau borong, cepat datang kemari jangan bohong. Mayangkara original Ayang Sawitri Mayangkara original APS Audio terima kasih Asai sayang kamu ada di mana kala mangga dan ku coba untuk bertahan saat kita berjauhan. Haruskah ku berlari kepadamu kasih, hatiku tak bisa terus menerus begini di sini sendiri terpenjara sepi. Ayo sayang culik aku dong, aku pesan di rumah cuma bengong, sendirian hatiku jadi kosong. Sungguh pesan ini kian merongrong, cepat sayang culik aku dong, rasa rinduku sudah tak tertolong. Kasih sayangku kini telah kau borong, cepat datang kemari jangan bohong.
Dode kisah